Telo sepe. Telo sepe. Nggih, digethuk nggih. Cocok, heeh. Digoreng nggih oke. Cocok. Niku mboten mendemi tapi nggih mboten. Mboten. Oh, mboten. Pandemir. Pandemir. Wah, cocok. Lah sing mendemi niku telo napa menika? Pandemir niku. Napa nggih? Telo napa nggih sing pahit. Pandesi, pandesi. Nggih, pandesi. Nah, niku mendemi. Lek jenenga sepe ketan. Iya, medhuk. Nah. Di godhog ya. Oke. Oke, lah iya. Dibakar ya aja ya. Jos ya. Medhuk. Iya, cocok. Oke. Niki Mbak pilih wonten panyuwunan, Bu. Nah. Sinom nyaman. Oh, ngaten. Ngaten. Weh. Jenenge wau pripun? Jenenge. Jenenge Pak Supari. Kula lho. Wah iya jenenge jenengan sinten Pak? Kok kesupen kula. Bu sinten? Nggih, kula Resi Sukarmi. Resi Sukarmi. Sukarmi. Resi Sukarmi. Nggih, saking daerah Conto Wonogiri. Conto Wonogiri. Kula sing duwe Wonogiri, sing duwe resi niku kula. Oh, nggih. Menawi tindak nggih, menawi tindak nggo resi nggih kula sing nenggani. Oh, ngoten cocok niki. Lek ngoten benjing nedhi timbule kula ya. Jenengan timbuli kula tak glosor teng mriku. Cocok, cocok nggih. Monggo iki saged dipun aturaken kalih lek-lekan. Ha iya. Iki mengke ngomong dangdut wonten nggih? Masuk. Ngoten nggih. Cocok. Lek niki bapak-bapak sing tasih mungon monggo request napa monggo lho Pak. Niki gen supaya kuwatek ngoten nggih. Pun kesosok kundur niki wah. Sing delok kok enek 3.000 nika ya. Nggih, 50.000. 50.000 lha ya. Ngeten niki adate Magetan ngeten niki. Ngaten menika. Oh. Kula riyene nate ngetutne jaran iki saya bengi kok penontonnya saya kathah niku pundi ta niku. Pundi niku? Ngapunten nggih, jaran. Sore iki ora tak enek niku bengi nyelot bruk ngono ku apa campur goib apa pimbo. Tingalipun. Wah ngaten nggih. Monggo ajake diaturke. Wih, jan ya. Ketok melenuk ya, Mak. Heeh, jan cas iki. Kita Nah. Telo mah. Heeh, telo ketan iki, Nduk. Lan ugi matur nuwun niki sound system CIS saking Ploso Tinil Panekan. CIS nggih Mas, CIS. Nah, CIS niku cekatan apa niku? CIS. CIS audio. Wow, CIS ndak benging caranya ya. Ya. CIS. Cak. Sound iki lek penak yo ngene iki lho. Cinta Iman Sound System. Cinta Iman Cinta Iman Sound System. Cis. Nah, iki lho. Jan ya iki mulane bar ndekemi anu telo iki lho ya. Ya.